Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mau aku gak semangat, gak kompak. Kula baleni malih nggih. Sampun dahar to. Harus semangat dong, masa kaya wong keluwen. Yang semangat nggih. Saya ulang lagi nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ingkang jawab salam kula dongane kathah rejekine, sehat badane, panjang umure, lunas utange. Alhamdulillah sing keri banter tur nggih kompak nggih. Matur nuwun nuwun. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajmain amma ba'du. Ingkang dahat kinurmatan pepunden kula panjenenganipun Bapak Ali Mas Ngudi, Wakil Ketua DPRD Kabupaten Madiun, dalah Ibu Wiwi Puspitorini. Ugi ingkang kawula hormati pinanganten sarimbit inggih menika Mbak Afifatus Zahroy SM kalian Mas Bribtu Thomas Andika Yudagama SH. Ugi ingkang kawula hormati keluarga agung, ugi tamu undangan ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal. Ingkang sepisan monggo kita ngaturaken puji syukur wonten ngarsane Allah Ta'ala. Ing dinten rineng kalenggan menika kita saged angrawi pargian ingkang agung menika inggih menika dhawuhipun pinanganten Mbak Afifatus Zahroy Sarjana Manajemen kalian Bribtu Thomas Andika Yudagama Sarjana Hukum, wonten dalemipun Bapak Ali Mas Ngudi dalah Ibu Wiwi Puspitorini. Sedaya tansah binaringan bagas kesarasan Allahumma amin. Sholawat salam boten kathah lumpan ngaturaken dumateng junjungan Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula kalih panjenengan sami tansah pikantuk syafaatipun wonten ing yaumul akhir Allahumma amin. Ngapunten niki wau napa sampun dangu anggene ngrantu. Sampun dangu. Nyuwun pangapunten macet Bapak Ibu. Ingkang dagang, ingkang sadeyan, ingkang paring donga dumateng pinanganten sarimbit luar biasa. Saking katahe minyak penonton, minyak warga masyarakat luar biasa antusiasnya. Matur nembah nuwun. Mugi-mugi sabibaripun pargian dalu menika panjenenganipun Bapak Ali Mas Ngudi dalah Ibu Wiwi Puspitorini tansah pinaringan yuswa panjang, rejeki ingkang kathah barokah Allahumma amin. Kagem pinanganten sarimbit mugi-mugi dadosa pinanganten ingkang sakinah mawaddah warahmah, enggal pinaringan putra ugi putri ingkang saleh ugi salehah Allahumma amin. Dalu menika Bapak Ibu matur nembah nuwun anggenipun Bapak Ali Mas Ngudi dalah Ibu Wiwi Puspitorini sampun paring kapercayan lumantar kanca-kanca campur sari Mayangkara niken Salindri mijil saking tlatah Kediri anggenipun dalu mangke asung panglipur dumateng panjenengan sedaya ingkang sami rawuh, tamu undangan ugi warga masyarakat sak kiwa tengenipun. Ing dinten rineng kalenggahan mangke wonten Jiro Lupatmo, wonten Panca Widawati nggih menika kagolong termasuk ugi nduk niken Salindri. Sumangga Bapak Ibu dipun pirsani ngantos purnaning adicara. Mugi-mugi purwa madya wasana tansah binaringan lancar, sedaya tansah remen kalian campur sari Mayangkara niken